Nyoh. Jane rong kata ora nyoh tok. Nyoh. Nih. Disenenono wong ora mudeng dadi ora masalah. Ning aja anu, Mas Gareng. Aku tak ngicipi suarane Mbak Elisa sik. Jenengan marah-marah terus, jenengan mengke cepet sakit, dieman-eman. Dieman-eman nggih. Iya, enggak boleh Aku anggere kepethuk nikeni wedi lho malan. Kok wedi ngapa? Omongane mesti ngene terus sih. Dipilih menjadi bintang tamu sudah pantas kemampuannya. Nggih, terus Mas Nusa iki sapa? Aku suka dia. Lalu dia tidak menyukaimu. Laris manis, tukang bok-bok, tukang biles, laris manis. Yo, parian sik, parian. Diselingi parian. Oh, alah telek. Tuku kotang. Apa urung nganggo to kowe? Kuwi parian yo, Dul. Oh, sahabat umutane kene. Ana sing jengat lirik nggonku. Nggonku duduk manis. Alah, Lah gara-gara rong tuku kotang kuwi. Ora itu Mary. Hah? Ora itu Mary aku wis cair. Aku wis iki. Oh, anak, kuwi pira? Loh. Piro iki? Sing penting iki berkahe ora perkara cacahe kok ya. Mas Gareng. Don. Nika anu dawuh saking Pak Bupati semoga menjadi semangat warga Kabupaten Malang. Gitu. Karena beliau itu Piyai ini senang mengapresiasi sesuatu hal yang baru. Ya. Nggih. Ya betul. Seperti kali ini wah luar biasa ini beliau. Leres. Rawuh mirsani ngestreni mengestoni. Nggih. Niki sadurunge mbacutke aku tak bageke karo widodari sing tumurun saka Kayangan niku wis. Wilujeng dalu, Mbak Yu. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu biyung cangek Bayu Limbo ingkang kula hormati kula tresnani. Alhamdulillah. Menika kabaripun kados pundi, Mbak Yu? Kabaripun pengestunipun sae sanget wilujeng sedayanipun. Amin. Anu ya, kaya kendaraane cah nom-nom ya. Ngapa? Bodine resik kempling bareng di starter blekotok. Ora kok blekotok. Lah iki omongane kaya ngono kuwi. Aku lo langsung nyambung sama Pak Dalang itu cerdas Pak Bayu tuh frekuensinya dadi siji langsung chat ngono lho. Wis kanca plek yo ngene. Kamu kok plek-kutu ki enggak nyambung berarti karo aku. Iki jane ngomong apa to bocah iki? Iki lho paham. Aja gremimil. Point to the point, cetot ditampa gampang. Mbak Elisa, bidal saking Ngayodya jam pinten kala wau? Penges dunipun bidal menika jam 12:11 langkung 3 doso. Tempo kok 12:11 ki piye? 12 lho Pak De. 12 ki 12 ora 12:11. 10 apa? Sedoso. Lah ya di atasnya sedoso, ya berarti kan 12. Kalih doso, terus belasannya pakai belas ya belas, kalih doso welas. Saya goblok aku, kok kene to jane? Aku sing ora paham. Kalau belajar wong kowe iki salah dibenerke. Sing asli wong Jawa ki aku. Oh, jadi sing bener 12. kalih sampun dumugi mriki. Oh. Jenengan dumugi mriki pilih Mas Gareng Jam 12:11. Oh, Mas Gareng tekan mriki 12:11. Berarti ora dhewe dheke karo 12 lah. Oh, panjenengan kalih welas. Heeh. Kok mboten dijami enggak panggung welas. 12 ora tak jamu panggung, tak kon kungkum ning pantai ngono.
Oh, yo nesu-nesu sing tenang. Nek dadi guru iku kudu ndunungke, nek salah dimok benerke. Anu ya Mas, Apa? kaya omong karo company. Kok omongan kompeni piye ta? Apa coba ae. Yo ora wong saking kupingmu sing sulaya. Aku ngrungokke kowe penak-penak wae. Penak-penak. Iki Mbak Elisa. Nggih. Panjenengan mengucapkan menapa untuk acara bersih desa niki? Ndongake napa? Nggih. kaya ngene lho, omongane kok ngene sing diteni Pak Kapolsek ya iki. Ojo disepelekake. Ah, nggih. Arep ndongake napa, Mbak? Kula ajeng mendongaken menika masyarakat ingkang sampun tumplek-blek wonten mriki. Oh, golek wektu, golek kesempatan. Ora disekeli bablas. Kok masyarakat Apa masyarakat di basa Jawanya apa? masyarakat Mata bahasa Jawanya mata? moto Ada basa Jawane ono masyarakat? masyarakat. Yes. Ya, le. Kula dongakaken sedaya ingkang rawuh sampun kersa tirokot nek Wah, bener. Melu. Apik kuwi nggih. meleng Dados sewengi niki nakas. Siapa cah? masyarakat sami tirokot ya ta? Masyarakat sami krokot-krokotan iki pun ya ta. Apa? Sami tokot. Masyarakat yo masyarakat aja masyarakat. Masyarakat utawi Bebrayan. desa mriki. Pangapunten nggih Pak Sanusi. Nggih pangapunten sedaya Pak Junedi pangapunten nggih sedaya mawon. Wes Kula dongakaken mawon mugi-mugi anggenipun mereti desa reresik desa ngresi imbote namung desanipun sedaya namung atosipun piyambak-piyambak saged resik nggih nek pun resik mengke rezekinipun lancar sedaya lancar lan saged sehat walafiat panjang yuswa amin boten Amin. Mas, Apa? aku pamit delok ya. Karena ini. Belut pipis. Ngapa ta? Ngapa? Omong sakura dawane ora cetha ngono kok. Kowe amin wae lho. Ora perkara cetha lan orane, tapi merupakan kesungguhan Mbak Elisa walaupun beliau tuh orang Sulawesi, ning kepengin ngajar basa Jawa. ngono lho. Ngono. Iki ora mung aku tok sing takon, mau akeh piyai kene sing kepengin ngerti. Akeh para masyarakat sing kowe iki ngerti iki mau. Sing kepengin nyokot kuwi. Ora kowe kuwi asal usulmu saka ngendi? Pangapunten sederek-sederek sedaya kula sekotol Oh, kok mbok pedhot pas muni sekondel kok mbok pedhot iki piye? Ben ngomong sik iki lho. aku ngomong dulu lho. Urung tekan ngono pas lagi nggonku iki pedhot sekondel mak pedhot. Ayo Devi, Mbak Elisa, monggo diambali malih. Nggih, kula nuwun pangapunten sederek-sederek. Bapak kula sekotoli-toli. Bapak saking pundi? Sekotoli-toli. Omong sing cetha titik komane sing cetha. Bapak kula saka koma toli-toli. Teteke ning ndi? Teteke ndi? Jare kok nganggo titik ro koma. Komane mau nggon ngendi, teteke nggon ngendi? Titik kok tetek. Wah, Komanya sing Ya titik iso sak gon-gon yen teteke ya ning biasane. yang jelas dulu. Sekonya. Sekonya. Koma. Seko koma. Toli-toli. Titik. Titik. Bapak kula seko koma toli-toli titik. Lara apa bapakmu kok koma iki? Gimana sih? Bapak kula ki tanda baca koma, ora terus diwaca komane. Oh ya, ya bapak kula seko toli-toli. Toli-toli. Ibumu saka ngendi? Seko lambelu. Lambemu dhewe kuwi kok Kok nesu ngapa ta? ngomong takon wong tuwa nglambek-lambeke lambelu. Sabar, tenang. Tepan. Ora. Lambelu kuwi daerah. Paham iki sok mbaca Google Map, sok buka Google Map ngerti. Makane dolano sing adoh ngopi yo sing kentel. Oh, apane kopine kurang kentel ya ta? Sing dodol ngendi? Apa? Ana kopi dhewe.
kentel. Karepe iki kopi kentel, kopine kurang kentel. Wong kentel kok kentel. Ya dimaklumi to. Aku arep golek bakule iki dia arep borong. Ya dimaklumi to. Dimaklumi. Aku pengen yo geli-geli ku piye lho. Aku ngrungokke Geli kamu geli dengar punyaku, aku yo geli dengar punyamu. Basa Jawa iki dirungokke yo geli. kok geli-geli ku piye? Aku bingung seprono seprene coba nek kowe pancen Jawa ngerti ra artine cengkiwing. Apa itu cengkiwing? Kowe ora kena dipedhot-pedhot. Cengkiwing, cengkiwing iki nyengkiwing lho, nyengkiwing bocah ngono dicekkiwing iki ngene biasa. Ya, baik. Lho. Nah, upamane Mas Garim aku te dalan to. Ya. Terus tiba. Jatuh. Nah, terus sampean terus dicengki cekel guru-guru. Bagian sini. Oh, harus sini. Tarik buka. Ini cengkiwing. Kaya kucing. Kuwi jenenge dicengkiwing. Cengkiwing aja dipedhot-pedhot. Cengkiwing ora. Cengkiwing. Cengkiwing. Cengkiwing gitu. Heeh. Kalau tetek bengek apa? Kuwi biasane wis tuwa. Ora kuwi sing dikarepke Mas Garem. Takone tetek jemek lho. Tetek bengek. Sing dikarepke iki tetek bengek. Oh, tetek bengek. Kalau katanya kalau menyiapkan sesuatu kayak gini versi deso gini kan yang dipersiapkan banyak. Cepak no tetek bengek. Ngono. Tetek bengek Apa itu artine upama panganan. Ya. Kuwi maneka warna aneka ragam jenisnya. Tetek. Ayo, aja dipedhot iki lan. Tetek bengek, ya ta? Yo kuwi bengek karepe ora karepe. Nggih wong ya jenenge Susah. Aneka warna tetek Tetek bengek. tetek bengek. nah, niku dialek itu merupakan dialek keseharian. Tapi aku seneng loh, dia mau bertanya. Ya nek kono seneng kok penak muni aku seneng. Ya nek Maksudnya aku seneng ki mergo gelem takon. Oh, nggih. Wong pinter ki mergo gelem takon. leres. Lah yen ra gelem takon kok ora ngerti apa. Nggih. Ya. Ya. Ah, lho ki. Kalau bahasa Indonesianya gratis apa? Tapi satu kata, Pak Ade tahu nggak? Gratis. Ya. Ayo apa? Bahasa Jawanya gratis. Basa Jawane basa gratis. Gratis basa Jawane yen satu Satu kata. Satu kata apa satu suku kata? Satu kata. Satu kata gratis ki apa ya? Susah atau bahasa Jawa ketemu nggak? Gratis ki apa ya? Aku nemunya di pasar ini. Apa gratis? Apa gratis apa, Pak? Bahasa Jawanya. Nyoh. Oh iya. Iya. Tapi mau dikek kita tanpa Iya, bayar. nggak bayar. Nyoh. Itu. Kalau aku ngapunten Bude kula mboten gadah arto. Nyoh. Jane rong kata ora Iya. nyoh tok. Lah piye? Nyoh. Nih. Ora nu karepe iki ora kok nyoh ki gratis orane gandeng iki Mbak Elisa ora nggawa duit terus dikeki Iya. nyoh gratis ngono lho karepe. Niki ambang-ambang ini wanita istimewa. Istimewane Artinya sampai saat ini masih gelem sinau di kawruh sampai Allah niku gombal Mas Gareng iki gombal. Semenjak kalau ada orang cantik mesti dikatakan istimewa. Ono karepe ada maunya kamu. Duwe karep kuwi. Bedane karo kedong salami kuwi nggonmu kuwi. Karo apa? Kedong salam. Ono bedane. Kedong salam, kedong jero ora kena dijajaki atimu ora ono sing ngerti. Kowe ngira kendong salam, kendong maju dalu. aku mbok disenenono wong ora mudeng dadi ora masalah. Ning aja anu Mas Gareng, aku tak ngicipi suarane Mbak Elisa sik. Ayo ngomong kowe ora cetha kok nembat. Aja nyepelekke, aja nyepelekke. Ora nyepelekke yen perkara bodi rupa oke. Suara perkara kok nembat. Orang tuh yang penting belajar, Pak De. Nah, bener Belajar niku. terus, belajar terus. Buktine sik, aku tak nyuwun pangkur Semarangan. Angel kuwi. Angel kok. Oh, ning aku arep nyoba. Wong umpama kleru ya aja diseneni wong Kyai Sulawesi. Ayo saiki pangkur Semarangan made in Sulawesi. Mbak Elisa. Monggo. Ya, Mbak. Mingkar mingkurengang korong. Ye, elak lah.
iki suara flash disk iki. Wah. Apa ya ning menungso kok ning ndi-ndi apa? Ya apa menawa kene ana tajepane. Wis ta, rungokno sik ta. Lanjut. Akarono Hebat. Seketek ya Pak De. Waduh, belajarnya. Wis ora usah omong bango wae. Omong marang budek. Sekedhik dadi seketek. Lanjut yuk, iki aja diganggu. Iki ngambang laras gawat. Yo Mbak Elisa. Ayo. Wis ketok rambuté ae cepet. Apa rambuté? Kaya wong lair ki ae. Lanjut. Ayo sithik neh. Alhamdulillah, tepuk tangan kagem Mbak Elisa, Bapak Ibu. Ya itu Sulawesi lho. Foto melecet CTT. Melecet CTT. Meleset ora melecet. Meleset kok melecet. Ning anu Mbak Elisa, ajeng njenengan suarane iso kaya ngono kuwi. Ya. Ning isih kalah karo bojone Gareng. Oh, kok sakit kalah. Bojone Gareng. Daraya aku pamer. Maaf bojone Mas Gareng nek nyuwara wah wis hebat. Ora gelem dirungokke wong akeh ngene ra gelem ngenteni wong sepi. Oh, ada nyuara metu. Jam nek nyuara jam pira, Mas? Jam 12 bengi metu kok omah itu. Oh. Kok kaya ngerti ku ya apa? Ku ya Serigala. Serigala. Ya, aku ngerti aku. Lupa Sinukarta mreh Gretarta bakartine ngelmu sakmene akeh sing tak mati gur siji. Sapa? Mbah Kakung. Pripun Mbah Kakung? Mbah Kakung ngrungokke Elisa nembang iki. Ya. Ngemaske Mbah Kakung. Ayo no, beliau iki penikmat basa gending. Lanjut. Ayo. Kang tumrap ning tanah Jawa. Nano. Agama ageme Turi putih.
Alhamdulillah. Iki ya Mbak, lagu ya penuh semangat. Nggih. Sejatine iki pesan spiritual, Mas. Oh. Pesan spiritual. Maksudnya pripun, Mas? Turi putih, turi iki apa? Karepe napa? Ayo ngembang turi no mesine. Dudu Lah nek turi nu karepe napa? ditutupi mori. Oh. Warnane putih. Nggih. Ingat, semua orang besok akan ditutup oleh kain mori warna putih. Nggih. Terus Ditandur neng kebon agung. Kebon ki tempat untuk bercocok tanam sing gede kuwi kuburan. oh nggih. Seleret tiba nyemplung sakwise iki dicemplungke Nek wis wayang. dicemplungke nang nggon kuburan, Kepundhut kembange apa gumantung tumindake rikala urip, apik apa elek, yen apik surga, elek neraka. Kuwi turi-turi. nggih. Kuwi ya mung kira-kira. Ning yo ora, Mas. Ora yo. Ya alhamdulillah ya Mbak Elisa nggih matur nuwun. Mas Gareng wis duwe ngento-ento jlentrehke tembang turi-turi putih. Lowong Mas dienggo tinggalan aku karo Mbak Elisa ben iso kanggo sang urip. Tembungmu sithik ra enak. Kok ora enak piye to? Kok tinggalan kowe karo Elisa, aku ane ndi? Lah nek sesuk balik ning Semarang, Apa sampe ora mulih? ya mulene nek yo ora sak omah. Yo, dadi ditinggali weling ngono lho nggih Pak Elisa nggih. Ilmu kan ra digawa mulih. Heeh. Jangan berbicara masalah mati dengan Apa saya. iki perkara ditinggali kok malah. Ya ora iso ditinggali iki ninggal weling iki apa ngarep mati. Ya ora to. Kowe agar ngetokke spiritual kowe jedul bahaya iki. Nggih pancen Mas Gareng itu bahaya, Mbak. Dene iki. Wis pisan iki wae supen aja sak bahaya. Piye? Gorakat putuku begini ae. Alhamdulillah ya wis. Nggih. Ah saiki wis dadi mbah kok Mbak Elisa. Nggih, selamat Wis dadi Pak. mbah, selamat. Ah, alhamdulillah. Nggih. Wis peputu loro ah. Ah, wis ora kena polah-polah. Saya menep, saya menep. Aku kan apa? Saya menep, saya menep. Kuwi nek wis dadi duwe putu loro kon saya menek sampean. Menep. Kok menep? Menep nggih. Menep. Tak goleke kanca sijine. Ah, sing rada cetha to. Rada cetha ki omonge ra cetha. Oh ya wis. Yo Mbak Niken, mriki Mbak Niken. Monggo. Mbak Niken Salindri, monggo yo. Tobel wong leken oleh omongan. Selamat malam, Bu Niken. Selamat malam, Sugeng Dalu, Mas Bayu. Selamat malam hebat, saya sehat, saya laris. Lah, moga-moga jaga kesehatan, sing penting jaga pita suara. Nggih. Di rada cetha. Ngapa ta? Dirungokke iki cetha, intonasi terbaca. Lah terus apa bedane karo Cahayu kae? Lah kok beda kene basane cetha iki prokotok-prokotok kok. Desono corone Gorotowototo gawane watak wantu dewe-dewe. Wih, ngerti ta? Desa Mowocoro, ngerti ta kowe? Kowe dhewe kamu desa Mowocoro kok turu. Iki lho. Kok yo piye kabare yo? Selamat malam, Mbak Elisa. Selamat malam, Mbak Niken yang cantik jelita. Sehat ya. Yalah, enak Ya Cahayu, nggih, alhamdulillah. Selamat Ngono kuwi malam. jenenge Selamat malam, Mas cah. Rian. Hah? Iki cah enom sing iso ngejeni ngene iki. Ya ta Pak Elisa? Iya, tak sopan santun cantik. Iki tembunge saiki diskriminasi. Ngapa ta? Kowe disalami, iki disalami, nganti bathak iki lho disalami. Aku ora dhewe. Sampeyan pengen disalami. Heeh. Ayo ya kabeh padha ngatur assalamualaikum salam. Ora ngrasani elek. Salam. Rezeki iki dewe-dewe kok ya. Aku kaya arwah ya. Kok senengan. Iki.
jangan meninggalkan sejarah. Apa itu? Sejarah. Oh, kok Sujarah? Loh, biyen kowe karo sapa? Lah yo karo aku dong. Apa nih? Embo. Ya enggak, tadi kan enggak kelihatan toh, gara-gara clearnya ini warnanya apa? Putih. Terus mukamu juga putih. Ya. Oh, alah ora ketok. Niken iki saya gede kok picek ya. Piye to? Pripun? Lah wong tuwek kemum jeglek ning kene kok ora ketok lho. Iya. Ya gini loh, sering nesu-nesu terus. Ya kan gampang kan Iya. naik gitu kan. Itu nggak baik loh, cepet loh nanti. Lho kuwi karepe cepet tuwa, cepet tuwa. Aku ora cepet busine brebet. Boten Pak De, mungkin nek jenengan marah-marah terus, jenengan mungkin cepet sakit, dieman-eman. Dieman-eman nggih. Iya, nggak boleh Aku marah-marah. anggere kepethuk Niken iki wedi lho malah. Kok wedi ngapa? Omongane mesti ngene terus sih. Enggak. Niku bocah sing ngelingke. Ngelingke, sampean kan yo ngelingke aku, Nduk. Aja diforsir terus tenagane ngono to. Aku memang saya akui saya sudah tua. Rambut putih, Muka putih. rambut putih uban. Obat. Rambut putih, kulit keriput bukan masalah. Itu semua saya anggap hadiah. Nggih. Yang bermasalah justru orang lain karena belum tentu menghadapi masalah seperti saya ini. Oh, dadi nek sampeyan iso tuwa alhamdulillah urung mesti nek bocah enom kuwi nganti iso tuwa. Lho, kuwi dirungokke. Oh, mah aku mah dirungokke aku ngomong karo dhewe kok. Ya dirungokke karo ora urusane. Kowe padha tuweke mbok cukup. Padha. Piye kabare? Kowe wis di pacar apa urung? Enggak boleh punya pacar dulu katanya Pak De kan. Loh. Jajal kowe kira-kira ora enak balekke. Malah nek kaya kowe malah ora apik. Kok aku ya ora ngeleke. Jalanilah hidup ini sesuai dengan usiamu. Di waktu kamu pacaran, ya pacaran. Lah nek rungono sing cocok apa ya dipeksa. Kan kula kan dereng lulus SMA toh Pak De. Pak iki kelas piro, Nduk Cahyu? Kelas 3. Lho, kuwi kelas 3. Fokus belajar. Kok perkara sekolah urung lulus SMA. Aku SMP wis ngentekke 3 kok. Wah, kuwi garangan kok ya. Beda. Ora ya ning betul. Karier dulu ditunjang dengan sinau sing becik supaya karier dan apa ngelmu berjalan sesuai. Wah niki loro karo do dereng duwe pacar. Ayo no, Mbak Elisa ya jek sergap pendidikane, gelar doktor, Nduk Niken kelas 3 SMA, aku dilokas kuliah. Padahal wis tak kei rumuse yen kepengin dangu duwe pacar iki gampang. Pripun? APS sak lembar tulisi diskon 50%. Padake apa wae. Lah ya ora apa wis kowe saiki sekolahmu ning di kelas piro? Sekolahku di Kediri SMA 8. SMA 8 Kediri. Kelas 3, Kelas. tapi 3 opo gak ngerti. Lho, Piye to kowe iki? Apa ora ngerti piye? Piye kok IPA Supe, IPS Pak. kan biar ana IPA IPS sampe kayak saiki 3 apa? Ketinggalan IPS. Sing ora ketinggal. ya ora enak. Tenangan kok. Ya wis Niken. Halo. Bangune muga-muga pendidikane kecekel, kariere ya saya cemerlang. Amin. Kaya Mbak Elisa Nggih. Nggih. Wis terima kasih dokter wi. Yo, tetembangan sik. Niki anu Pak Jun, Nduk. Nggih. Niki ngersake ninggal katresnan ya kudu Nduk Niken niku dilanggamke sik. Nggih, nggih. Nggih. Kalih Mbah. Oh nggih, kalau Mbah anu to, Mbah Suparwan to. Nggih. Nah, niku ngersake Banten Banyuwangi. Nggih. Kalian anu Pak Kapolsek ajeng capek gunung duet kalih penyanyi loro. Oke. Niki tak ngaturke penyuwune Pak Jun riyen dibawani sik. Monggo. Ayo. Ngrungokke Niken wis suwe ora tau petuk aku. Nyuwun ngampil nyidam sari ya ora apa-apa Cahayu. Asmarandana mawon Mas. Oh, Asmara ndok boleh. Nggih, monggo. Ayo apa suarane? Ya, Nduk. Hop, aja turu sore kaki. Ora kabeh wong iso basa Jawa, Mas Gareng.
terjemahkan dalam bahasa Indonesia. Jangan tidur di waktu sore hari, anak-anakku. Wah, ya. Lanjut, Ken. Ada pesawat berputar-putar di angkasa. Dewa kok pesawat itu? Pesawat. Dewa ki iso mabur apa ora? Iso. Lah sing iso mabur ki apa? Pesawat. Oh, lagi ngerti iki dewa adalah pesawat. Berarti kalau aku pamit ning mamaku, "Ma, aku mau naik dewa." Heeh, naik pesawat. Wis to menengo, sing nontone percaya kuwi geger. Ya wes. Ayo. Nyangking bokor kancanane Apa artinya? Membawa pantat ke emas-emasan. keempat. Kok iso pantat itu? Nyangking bokong. Bokor. Bokor kok bokong. Bokor kok bokong. Oh bokor toh. Krunguku bokong kok. Ya. Oh, nyak membawa bokor yang terbuat dari emas. Ya. Bokor bahasa Indonesia apa? Paidon. Bokor ya bokor kok. Bokor ya bokor kok. Oh, kayak bedheki wong tuwa. Ya, Ndek. Isi nedo ngatatu Isinya doa-doa yang mengharapkan tidak terkena mara bahaya, semuanya selamat dunia akhirat. kok panjang sekali. Kok dawa men. Aku agar iso tak dawake ora. Ya. Sandan kelaman pangan No nano. yaiku bagian nipun wong melek sabarana rima Hebat. Adik wedok elok tenan Mas Gareng. Ayo Pripun? kula dereng doaken Pak Sanusi. Oh nggih, ayo. Nggih, kan Pak Sanusi sampun nimbali peng 3 niki to? Peng 2. Nggih, 2 kali. Pak Jun to? Pak Junedi. Nggih, Pak Jun Junedi. nggih. Arep ndongake apa Cahayu? Heeh, Pak Junedi. Wong kleru kok guyu. Loh, ning yo leres. Pak Sanusi iki jeneng bupati asmane Pak Nggih. Sanusi. Iya. Kalau yang nimbali sudah 2 kali Pak Junedi termasuk Ning malam hari. beliau Pak Bupati Iya, itu iya. sudah merestui. Jadi Merestui. nek ora ana pengestune ya ora bakal ditekan kene. Ini. Iya, gitu maksudku. Nggih. Pak Junaidi matur sembah nuwun. Nggih. Amargi sampun nimbali kula yang kedua badene ketiga. Amin, amin. Nggih. Tapi mboten damel niki, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak. Alhamdulillah.
Inggih Bapak Bupati, Bapak Sanusi, Pak Sekda, Pak Kapolsek, yang terpenting Pak Kades. Pak Kades, inggih. Pak Kades asmane sapa? Pak Harinadin. Wah, ta ngomong wae. Harinadin sapa? Pak Misdi. Pak Misdi kok Harinadin iki? Nggih, Pak Misdi, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Mugi-mugi panjang umur, sehat. Selamat wilujeng, Pak Deuki sehat selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Sampai enteke wong. Oh, dadi karepe niki ben mau sak donya mati Mas Garing urip dhewe alhamdulillah. Moh. Kok mame ditungake panjang umur kok. Aku urip dhewe ning donya kowe nek tuku kopi ning ndi? Lah berarti sampean pilih dhisik apa keri? Kowe pertanyaan ora enak kabeh. Mati kok pilih dhisik apa keri? Sedengan berarti sedengan. Sak titahe. Nah, nggih. Ya, ninggal katresnan. Ayo, ninggalkan tresnan buka celuk dilanggamke dhisik. Maka, ya, Dek. Nangis sajroning atiku. Rangkaian acara bersih desa akeh banget. Ya. Diwiti mulai tanggal 2 Juli. Yeah. Itu nyekar ning Cikal Bakal. Wah. Yeah. Terus maleme ruwatan wayangan. Yeah. Tanggal 5 sampai 28 Juli santunan 58 yatim piatu kalian duafa. Terus 29 Juli awake dhewe sing kadawan lelekan wonten mriki, Nduk Cahayu. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Terus niki Mas Gareng. Napa? Karang Taruna gitu, Yuwono Abadi niki dibiyantu dari mahasiswi yang KKN saking Universitas Negeri Malang. Oh nggih, nuwun. Tuwen dari adik-adik SMK Islam Donomulyo yang baru prakring wonten mriki. Nggih, matur nuwun. Mbak Elisa, loh ini manfaatnya sangat banyak sekali Mbak Elisa. Luar biasa, namanya juga Merti Deso dan ini ternyata disengkuyung baik masyarakat sendiri dari lembaga pemerintahan juga mahasiswa. Ini sekaligus memperkenalkan budaya. Ojo nganti sok penerus awake dhewe kelangan sing jenenge bersih desa. Nggih, leres. Contoh kaya Niken Mbak Elisa itu menjadi inspirasi cah nom-nom kuwi aja isin dadi presiden, aja isin dadi penyanyi. Betul. Iki cah loro ki hasile saka nyinden, hasile saka nyanyi, nggo tuku nyawaku iso. Tukunen iki. Tukunen iki. Kuwi nganu lho. Apa kira-kira ngono. Oh iya. Ya. Kok medeni wong. Pokoknya dikenalkan dulu, bar kuwi son tresnani. Berat. Waiting tresen jeleren seko gulinten. Apa ya kuwi? Waiting padha wedoke ra mudeng lho. Takono Waiting apa? Tresen jeleren seko gulinten. Waiting kulino dalaran saka kulino. Waiting tresno. Waiting tresno dalaran saka kulino. Ya kok soten iki mau apa? Kodok kepleset. Wong iki padha wedoke ra mudeng lho apa sing lanang. Mas Gareng, Pak Kapolsek ngersake capek gunung. Nah, ayo badhe dibawani ki ambak napa dipasrahke Nduk Niken kali Mbak Elisa. Ayo. Pak Kapolsek iki mumpung cah loro pun standby. Standby. Apa nyeluk sak dibayi barang. Standby siap. Anu pun bawani
Lari kali nggih, Pak. Oke. Iki ora mung kagem Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, punggawa-punggawa kabupaten. Sedaya kemawon. Nggih, utamipun para kades-kades. Mas iki bareng dalu menika ugi mirsani. Aku ki pomo kecil. Aku dicedhaki Pak Kades sih. Aku lho ngerti, lho kenal. Nggih. Tak kira MC-ne. Jebul Pak Kades ku jenenge apik lho. Jenenge Pak Kades apa? Pak Kades Pak Misdi. Mis kuwi misinya menjadi kades memakmurkan masyarakat sini dan memajukan desa ini. Nggih, terus dipilih karena patut untuk dipilih. Oh. Mergo karakter iki saya diarani kades sudah memenuhi syarat itu ya, Pak. Apakah syarat menjadi kades? Syarat menjadi kades kita kandani ya. Iki menjadi kades itu harus tahu atau seorang figur yang kades. Tadi kudu ngerti tembung kades kuwi dhewe. Karepe kaki karakternya harus bagus karena untuk contoh masyarakat. Terus akalnya harus pintar. D dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. Terus ekonominya harus mapan. Terakhir S spiritualnya harus tebal kuwi kades. Weh, elok tenan. Aku RT le. RT remuk tenan berarti. Tapi ya remuk tobok. Saiki nek jenenge Niken Salindri terjemahkan. Ayo. Niatnya datang ke sini untuk menghibur tamu-tamu yang rawuh. Terus Ken nyanyi, Ken joget, kerso niate wis ngibur. Nggih. Saiki sih SMA. Nggih. Terus Lindu ki lho, getarane kalah banter karo suarane Niken. Terakhir Dri ki Driasmara gawe gandrunge wong sing nonton Niken. Yo tambahin lah. Biasane ketabe jenengmu sapa? Jenengmu sapa neh? Dimas. Dimas. Ngarepe Dimas Niken Salindri, Dimase urung. Dipilih menjadi bintang tamu sudah pantas kemampuannya. Nggih, terus Masmu saiki sapa? Yo nek Mase mesti wis duwe jenenge sedulur iki dulur tuwa yo. Ora dukuhi kok. Dukuhi ya sapa? Iya aku punya emas kok. Kene ana sing nganggur siji. Sapa? Mangun gong lho. Iya. Enggak mau. Niken, saiki Elisa. Ayo. Elisa Orkarus Alaso. Ayo. Elisa Orkarus Alaso. Elisa iki enak dilihat. Nggih, terus lincah anaknya. Sabar hatinya. Nggih. Ora saben wong iso nyedak dheweke. Karena memang dia bukan tipe maunan. Ros itu bunga. Kamu seperti bunga ros. Oh, mawar. Wes rasa takon perlu. Ijeng lho, Buri. Iya, Alaso. Aku suka dia. Lalu dia tidak menyukaimu. So. Ngopo to ora? Kowe takon tok sing nguncek iki. Bojoku ora tau tak unceki kok. Ora anak-anak, ayo. Anak loro kok. Yo, capek gunung. Mbak Niken karo Mbak Elisa. Yo Mas Gareng sing bagian jegleng. Ya, ayo Pak De kita nyambut gawe. Yo Mas Gareng ing tengah. Mbak Elisa ngapit kiwa tengah karo Niken. Nah, weh. Bagian ngedusi. Masa wong matek kok. Anu. Iki bejo-bejane Niken sik. Ayo. Saben bengi kok Pak De ayub-ayuben ngono to Pak De? Ancang-ancang. Mboten kiat. Loh, yen mungsuh kowe tak kuat-kuatke. Alah. Oh karo putune kok kaya ngono. Maksudnya kuat joget. Wah, ngono. Tekan dinding.
Ayo. Sampun. Wis kok. Oh wis ta. Wis. Lu jare jegleng. Lah sampean ora mumbul kok. Iya, enggak Oh, mau mumbul. Ora omong. Ayo cah, mumbul cah. Iya. Yop. Au. Gayane lho. Ayo batine dadi gareng nyedaki cahya ayu ngene timbangane kowe. Ngopo? Batine wong ngelus-ngelus debok tok, ngopo? Wong gaweane dhewe-dhewe. Nduk Niken. Halo. Gandeng suarane apik, larase pleng niki entuk anu bebungah. Ora sepira kae sing penting tandha tresnane. Terima kasih, matur nuwun Mas Bayu. Ganti Mbak Elisa. Ayo. Anu. Yen memaja mengkaro senor kuning Bocah jegleng. Yo. Ya. Wih ngopo nek. Mbak Elisa dapat bonus juga ya ini. matur nuwun rezeki anak solehku laris manis tukang bok-bok tukang biles laris manis Sajae bakul pasar wage ngono. aku sinau ro bakul koyo Laris manis. Manis tukang bobok. Bobok. Kok sing dikeki kok sing nebak tok. Lah piye? Lah aku. Wong kok sik urung rampung. Oke. Niken, ayo. Awas. Ngopo ya? Ayo wis ben mumpung pedhot cah nom-nom kok. Mbak Elisa. Mbak Elisa lagi. Kae lho. Sampun wis ora patek ketok yae kok. Wis tuwek tenan bae. Blereng. Wis sabar ya Ken, ngladeni wong tuwa sing sabar ya, Nduk. Nggih, Mas. Nggih. Wah ketok megap-megap bidak nek. Pacitan Serwi Ken, memang mangkat kok Kediri jam pira Nduk Cahyu? Niki mau kula jam 4, Mas. Alhamdulillah perjalanan lancar ta. Alhamdulillah pangestune lancar. Alhamdulillah. Pripun, Apa, Pak De? Padha Niken karo Bayu padha. Adik kakak. Adik kakak. Padha piye? Watine jegleng. Lha tinggal caturan. Lah aku mau urung takon lek mangkat jam pira kok. Lah lha terus derku ndi? Ya wis ngono, mumbul. Apa ana gareng mumbul kok nyek. Ya wis, Dang. Ayo. Ya kan, Nano. Panas. Yo, parian sik, parian. Iki diselingi parian. Oh, alah telek. Parian Parian sik. Yo, Mbak Fahmi. Anu Neno, yo mencongak, cek. Ayo. menyang kolam Menyang kolam. ngubah bayem Mbah Bayem. masyarakat Kedung Salam Masyarakat Kedung Salam. tansah ayem tentrem Amin. Yo jajare Mbak Suci. Anu Neno. tuku kloso Tuku kloso neng pasar legi ning pasar legi. sedaya pramiarsa Nggih. mugi kebak rezeki Amin. Yo Dita. Anu Neno. ana cireng Ana cireng. diwadahi kerdus Terus pati gareng nggih. pancen bagus Kaya wedhus Oh, telek. kok gelo iki to?
Nek asline iki seneng bagus kaya wedhus. Ya wis ora usah. Aja kaya wedhus, kaya wong. Wis ngono wae. Malah wedhus kuwi. Yen kaya wong ki aku wedhus. Ayo jejere sama kuwi. Mbak Eka, oke? Iya enggak? Meneno. Tuku tongseng. Tuku tongseng. Ning Boyolali. Ning Boyolali. Pak De Gareng. Pak De Gareng. Ganteng sekali. Kaya. Tapi. Ya. Ora iki jane sidanmu kuwi peternak to. Ngapa to? Lah siji wedhus, siji sapi. Ayo ben wong dek peternak ya ora apa-apa. Yo jejere sama kuwi. Ayo. Mano neno. Ayo. Bapak siram. Bapak siram. Aku nginjen. Ya ben wis didul bapake wis ben apa-apa. Nginjen bapake ngopo ya anu. Banyune ances. Banyune ances. Terus Warga Kedung salam. Warga Kedung salam. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang deres. Amin. Ya wis ances itu deres ya wis. Ndak tak ngenteni udan ya. Ayo Dini, cek. Mano neno. Ayo. Pak Imam. Pak Imam. Rayine Pak Amin. Lain Pak Amin terus. Khususon Desa Kedung salam. Nggih. Allahumma ja'al baladana baladan aminan mutmainan sakhatan rakhatan wasairan baladin muslimin. Amin. Nggih. Matur nuwun Bu Saja. Aku ayu-ayu bae Petruk. Ayo. Sajake wis sidanmu kabeh. Ora apa-apa iki calon ustazah iya. Ora segenahe sidanmu ora genep kabeh lho. Ayo terakhir iki Getari. Anu neno. Egen. Ngucap salam. Ngucap salam. Ring para sedaya. Ring para sedaya. Terus Mugi warga Kedung salam. terus Bagya Mulya. Bagya Mulya amin. Angele. Ayo, nduk niken. Mana neno, ya kan? Tuku kotang. Walah halah. Malah tuh kotang terus. Tuku kotang. Apa urung nganggo to? Kuwi parikan ya, Dul. Kok sahabat umutane kene. Ya saya mikir kok. Nih sabar dulu, sabar sir. Oh iya. Ayo. Tuku kotang. Kotan. Tanpa isi. Diadai. Apa? Diadai. Kotan iki nggo wadah, aja kotan diadai. Kan kayak diadai kresek tapi kok ora kresek. Oh iya. Diadai. Diadai. Apa? Ada apa? Diadai ada. Ada. Oh iya. Diadai. Tiada ada. Tapi ada tiada ini. Nah, terus Sing nonton wayang. sinetron wayang. Mugi-mugi rezekine kathah barokah turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi panjang umur, sehat selalu. Mugi-mugi sedayanipun saged nanggap wayang-wayang piyambak-piyambak. Mugi-mugi kagem sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Matur nuwun Bu Mudin. Ampun kersa ndongaaken mau sajah ki Mudin. Yo Mbak Elisa. Anu neno, yo. Ana sing jengat. Apa rek? Apa Mas Daring? Ana sing jengat lirik nggonku. Nggonku duduk manis. Alah, Lah gara-gara rong tuku kotang kuwi kawan lho. Kuwi parikan yo. Ayo, Ana sing jengat. Ketok dawa. Nggih. Nggih basa Bandungan. Karepe apa ben ora kleru. Kawat itu lho, kawat jengat. Kawat jengat. Kawat jengat terus Sapa jengat-jengat to? Yo. Pak Junedi, Pak Bupati, Pak Sekda, Pak Kapolsek, Pak Kepala Desa, masyarakat sedoyo. Kula dongaaken panjang yuswa. Lan jengat ke mau apa? Ayo kuwi masyarakat kan. Oh iya. Berarti masyarakat sampeyan akeh iki jengat bareng. Angele dinomor umum. Mari mumet aku. Yo Mas Gareng. Aku ya. Ayo no. Kades Kedung salam. Ya, asmane Pak Misdi ya, aku ngerti aku. Bapak Misdi. Nggih, mau wis ketemu sore mau Mas. Ya iki piye iki? Tandane iki apa? Yo aku mau duduke Kades Kedung salam Misdi lho. Oh, masyarakat Kedung salam mugi tambah rezeki. Amin. Amin ya Allah. Yo. Niken nano ya kan. Panas sudan. Awas golek siap.
Udan panas, ala panas udan, panas panas panas, udan panas, panas panas udan, panas di udan nih. Ngerti Mas Gari guyu dhewe apa? Kok iso panas-panas diudani iki lho. Nglegeno lho ya masukane. Lah ya panas terus udane teko, udani ngono. Diudani yen cara Jawa wis asosiasine wis beda meneh. Iya kan? Diudani iki blundus. Iki udane teko terus diudani lho. Diudani terus mandi to? Yuk, Panas. mau Pak Junadi. Aduh Pak. Iya. Aling-aling. Anu. Muni no, ora piye. Kok diteni kancane kok ya ora muni. Kok nek ora ditabuhi dikira yogane iki yoga wegahan. Iya. Iki tanggung jawab kok. Kowe iso meneng ra? Lah kapan kono deren kowe omong terus. Der to? Ya. Bon. Ora mbok der ra paten. Apa-apa salah kabeh. Ora entuk. Yo Mbak Elisa, misoa. Maka. Misoa. Kita saling ulang. Langgam, dunia sih. Ya Mbak Diken.
suarane elok-elok to. Betul, Mas. Apa? Sing ngendang ganti. Ganti piye to? Matane picek. Kok nesuwi ngopo? Wong atine dar diblok lho. Niki nembang sing joget Mbak Elisa ya. Ya, Nduk. Nana. Ya. Ya. Sokar bisa. Piye ta? Piye apa? Sik ta? Ngopo kok nesuwi ngopo? Kita sing ketemu sing ijen sing ngendang. Jelas-jelas kamu tuh TLK. Apa itu? Telek. Kok sik ta coba Mbak Elisa. Dek jaman sing nembang sing joget Niken delok iki lho. Niken delok iki lho. Iya, delok. Lihat ini. Ayo, mangga. Dek jaman Oh, jenglengane pas tak kei tambah 100. Ayo, Mbak Niken nembang sing joget Mbak Elisa gitu. Delok iki lho. Ayo. Oh, jenglengane pas, monggo tak tambahi 100. Oh no, wong ketok gaweane sik. Dipaske 50 dhewe. Wong kok ya coba. Oh, disiki. Iya. Pak Kapolsek mateni pengedang hukumnya 7 tahun, Pak. Disiki. Disi. Coba ya. Nek, coba baleno aja digawe gelo ta. Dipaske, ayo. Kok enak diasik sesomo wi pahalane gede. Ayo. Dek jangan pas tenan iki. Ya sentek dite pas iki. Dite sentek kok. Iki pas entek iki mau. Dite. Entek. Oh alah kere. Kamu Apa? Jaluk bagian 50 dhewe. Duit ra ono. Bendung ae ono. Kok emosi. Aku ki agar lanang siji. agar emosi. Tangane blonjo terus. Aku agar emosi yo sapa-sapa tak rangkul. Nggih, Mbak ini kan Mbak Elisa ben leren sik. Nggih. Monggo lenggah sik. Iki Mbak Dita karo Mbak Suci rene sik.